Dasar Nalendra tinggi sing Wisnu. Dewan dongkap bagian maring pitedah sakmur caripun Bosoko Ngamarta menika negari Ngamarta badhe nampi pacoban. Perdinengan dengan Tosabek kecodringan sating Sabto Putala ketumuripun Pujungga ing pertapan Sukalima nenggih Sang Tapa dan Hyang Durna. Ya resiku Bayana ya Sang Pandhita Jaka. Menggipun dagang duna wonten ing Pandhapi Agung Praja Ngamarta sawadya ngaben wendha tami kedudus Pandhawa kaliyan kawulanipun. Manggon wijil ingkang dados pangandikanipun Sang Tapa dan Hyang Durna. Dikoto panyor-panyor manut kanthi buntute kisa. Cewek kirana Prabu Ger ingkang bapa ing Sukalima ingkang badhe wonten kasalipun paduka kirana Prabu Pontodema nyumanggaken bapa anggenipun kemarin rawuh katuran minggah wonten ing Pandhapi Agung. Inggih bojo Sukma Sinamaya winagwi ngasepi Sini pantanging kalbo pambukaning warana Alini playabe ngaloyo Pindha pecating sumpana Sanga suping rasa jati Kepareng tapi pasang lipat tapi sinapun pingudina ger ingkang gopeng saking Sukalima Prating Raja Ngamarta kirana Prabu Puntadewa ger Pareng ngaturaken pangabekti katur konjuk paduka kula tampi. Mboten apa Jawa cetripun ingkang bapa katampi ya. Kirana Prabu inggih datapun ditadosaken jimat paripe. Inggih. Sewu bapa bekti kula konjuk bapa. Angger Prabu Sri Bathara nah kula tampi. Jawa cetripun ingkang bapa ing Sukalima katampi ya kirana Prabu nggih. Nggih, namun didadosaken jimat bapa. Wah, Durna Grumapaku. Werkudara nggih muridku nggih wong sing gagah. Durna bekti ora basa marang Durna Grumapaku. Iya. Ora apa-apa bocah tutiripun bapa Tampanono Werkudara. Ampun yang berjimat. Kepareng ingkang putra ngaturaken pangabekti kantur bapa pendhita Murita Janaka bocah sing bagus minangka dadi laturing jagat tatama kantura pangabekti marang pun bapa pangeslipun bapa Tampanono Arjuna kapundian dadosaken jimat paribi bapa
Ejan. Ingin putra kelopon yang kula ngenturaken mangan bukti katur konjo. Kelopon sedih wong ngenturaken bukti bapa. Satria kembar kemaningan datapa pangesnipun bapa Wetamanana. Kembar nek kula sedih wong iki, kula tampi kelopon ditadosaken jimat. Daya nono tentreming gesang kula bapa mesti. Masihipun dadosaken tampi penggalih kenging menapa ingkang bapa. Natonten Raja Ngamartanggir, Anggir putra Prabu Puntadewa. Inggih bapa dadosaken tambing manah kula binehan pradatan. Kula niki rumaos nelongso nampi pawarta saking Mbok Bagol Kinansi Nampiwara. Duwe murid kelangan pusaka 3 sampun kalati katut-katut dados pangandikanipun Paduka Bapa. Pusaka Ngamarta ical saking pagedhongan Trimadya Candra Trilangan 3 madya tengah Candra sasi. Mulane kanthi pun bapa niku saking katebian menika sampun kraos. Engger duwe murid padha nelangsa wong tua kepengin melu nangis. Engger duwe murid padha mukti wong tua rasane seneng. Nyawang-nyawang angger sing disawang bapa ki rasane seneng. Nek sing disawang rasane sluntur Ojo melu nelangsa. Sopi dipun ngentek-ngentek. Nalikanipun icale pusaka niku dinten apa? Sopi. Menawi boten kelentung nalikanipun wonten dinten Anggara Manis Anggara Selasa Manis Legi Selasa 3 Manis 5 ketemu oh ahone ucuk taun Nempayang menawi petungan dawa bumi sing nyolong nunggal sebumi. Nah niki petungan ning bumi sing nyolong nunggal sebumi nunggal rombongan. Biasanya nggak nunggal rombongan dalam colong juput biasanya orang ketenger. Maksud mereka kok? Nanging menawi dawa numpang tiang Mancanegari pados tetep dangoten Praja Ngamarta. Menawi namping tangga tepali mboten tebih. Ning menawi nepayang gelandangan. Ning petungan manis niku 5. Bumi numpang namping nempayang bumi. Sing nyolong nunggal sebumi. Nek sing klebet kawula Praja Ngamarta. Iki.